esuk sore ming kemulan wae mbok coba tok tekoni ana apa. Iya Pakne, coba tak tekon Iya iya iya. Wingi cen aku ki ya weruh. Bocah ki mung klumbrak-plumbru wae ana sentong ana kae lho Pakne. Ya tak tekonane dhisik ya Pakne. Sing marai nek ora tok tekoni nek kaya aku ora prayoga nek upama kaya mbokne iki luwih cedhak mbane aku. Iya Wangune Pakne. yo simbok kuwi. Ngono lho. Nok Lasmini. Kowe iki ngapa to kok nek lara ya lara apa piye? Aku ki akhirnya penak, Mbok. Nek ra penak ki Pengen mangan kecut-kecutan. dipresake apa dundange Mbah Dukun? Dipijetke apa piye? Ora, Mbok, aku pengen mangan buah-buahan sik kecut-kecut lho. Lho, kok pengen mangan buah-buahan kuwi? Nek ngono kuwi jenenge ora penyakit kuwi. Oh iya, lara Coba tak mbok dibuka kemule, kasah. Kemul-kemulet. Lho, Mbok. Aduh, Pakne. Tak piye to? Kepiye Pakne kok anake dhewe kok kaya ngono? Mulane wingi iki njaluk buah-buahan kecut-kecutan kae lho, Pakne. Aku dhewe ya ora nglegewo ana bocah dadi kaya ngene, Pakne. Banjur kepiye iki nek ngene iki? Aduh. Kayak kepiye to, Nok? Kok nganti kaya ngono? Malah mlethoki wong tuwa nek kaya ngono kuwi. Lah ya piye meneh, Mbok, aku ya ora ngerti wong yo mung sepisan terus dadi. Sepisan ki karo sapa? Lah mung tumindak kaya ngono kuwi. Kok ya kowe iki gelem-geleme ngono gek nang ngendi papane nek mung tumindak kaya ngono kuwi lho, Nok? Jenenge aku lali, Mbok. Nek piyai kene iki kalau Mbok saka Katemenggungan. Piyayi kok kata manggungan? Mbok. Gek sapa jenenge? Lali aku Mbok jenenge. Mbok yo dieleng-eleng. Wong tumindak ngono nganti kaya ngono kok lali Kaya wong jenenge. jenenge wae lali kok ya Mbok. Wameng sepisan kuwi petok aku langsung gelem wong penak to Mbok. Mosok sepisan petuk langsung dadi semono gedene. Lah kok piye meneh? Tapi Piye Pakne? Nek kaya ngono kuwi Pakne. iki padha karo ngloreng wong tuwa to. Lah coba mengko tak larae nang ketemu guna Iya ngono Pakne bener. karo cah iki ngene ya. Gek di kono karo bapakmu digoleki sapa? Ya. Sing gawe kaya Pak, ngono iya. kowe kuwi. Ngati-ati Pakne. Muga-muga ya bisa ketemu. Balik kusum sapa ing sigal. Iya. Ditepungake. Aku Pusposari. Rai dalem Kangmas Prabu Puspoaji ing Manggali. Oh dadi seleramu Pusposari kadange Prabu Puspoaji ing Manggal. Kaya mangkono. Banjur kowe tekan ana ing Manggali kuwi aku ngerti. Bakal ngecak perang to, ora bosok ana ing Manggali. Pusposari. Aja kleru peno. Nggonku tumeka ning Kraton Manggali. Mung tenan. Napa dawuh wong salidalur Rama Prabu Purbanegara. Supaya niti bawah kukubaning Kraton Sigaluh. Nanging ora ngerti yen aku wis klebu kukubaning Kraton Manggali. Kuwi mung pawadanmu. Pawadanmu galih kusumu. Manggali ora bakal manungkul marang Segaluh. Kena wae. Saoger kowe iso ngasurke juritku. Ayo diteter. Ing papan kene aku apa kowe sing tumekaning pati. Mengko dhisik to Pusposari. Niatku aku wis ndika yen aku ning Kraton Manggali kene ora bakal memungsuhan. Malah ku duwe niat kepengin manunggalke Kraton Manggali lan Sigaluh. Pusposari. Ngilingo to. Sing jeneng peperangan ora ana kerampungan. Mesak para kawul kang ora ngerti dodok saling dadi perkara. Akeh bocah kang padha kelangan wong tuane.
akeh wong wadon kang kelangan bojo. Apa kowe ora mesake yen lakon kok ngono kuwi? Bab perkara kuwi aku wis ngerti. Nanging saiki kowe sawangen aku to najan to aku wanita ing pundak kiwa tengenku kasampiran jiwaning prajurit Senopati Agung saka Manggarai. Ayo adepono aku. Iya Puspa. Adepono aku. Ning niatku aku ora kepengin paju perang. Aku mung kepengin manunggalke kawula ing Manggali karo kawula Cigaluh. Nanging tekan papan kene iki anane mung mati apa mukti. Ayo diteter. Ayo. Ayo. Mengko dhisik. Apa? Kok galakmu ora patut. Mbok yo Mesam-mesem dipikir to. Kowe sawijining wanita. Nek nganti babak kulit Mboten lah pingking. utung tangan. Ora ana sing kelangan to. kelangan. Sing kelangan sapa? Lah mestine yo garwamu to. Garwa. Aku durung duwe bojo kok garwa. Oh dadi sliramu durung kagungan garwa. Tiwas kebeneran. Kok kebeneran? Tenane nggonku tumeka ning kraton Manggali. Aku dirawen Rama Prabu Purbanegara supaya aku ngupati garwa kang bakal ngampingi jumengku ana ing kraton Cigaluh. Ngupati garwa kok ana ing pabaratan. Mula ngene ya Puspasari. Saiki padha api-apian. Kurasah padha perangan. Ayo manunggal. Karo galih kesuh Tegese manunggal. supaya peperangan mengku ora bakal terus-terusan peperangan antara kraton Manggali karo kraton Cigaluh padha manunggal. Janjane mono aku yo sarujuk yen to antarane Manggali lan Cigaluh. Cigaluh kuwi ana perdam. Tegese wis ora ana peperangan. Mergo kang dadi banten korban kuwi kawula sing ora duweni dosa lan kaluputan apa wae. Yen ngono atimu wis tinarbuka. Yen sak temene peperangan ku ora ana gunane. Sing jeneng perang kuwi kaya tembung apa wae wong akeh banten. Mesake para kawula nek mesti nakulan Puspasari gawe tentreming kawula, gawe kawulyane ku ning yen tansah anake peperangan ateges bakal gawe sengsaraning kawula ing kraton Manggali lan Cigaluh. Pancen bener apa kang dadi kandhang. Sapa mau jenenge? Galih Kesumo. Galih Kusuma. Saiki ngene wae. Sliramu manut marang aku. Bebarengan tak boyong ing kraton Cigaluh dadi garwaku. Aku jumeneng ajian ning kraton Cigaluh, sliramu jumeneng garwa Prameswari, ateges bisa ngembani kraton Cigaluh lan Manggali. Mengko dhisik. Kepiye? Ora gampang kok njur aku diboyong ana ing Cigaluh. Aku kudune ngerteni bukti tandha yen to kowe kuwi tenanan. Tenanan arep mundhut garwaku. Coba saiki dipratelakake aku kepengin ngerti gedhening anteping rasamu marang aku. Oh dadi sliramu durung percaya. Yen aku sak temening tresna tenan marang sliramu. Pratelane kudune yo aku preso, aku mangerteni. Tetuan saku pama katresnanku wong manis sata masa mingrem maka Apa kuwi tenan? Iso tak ugem. bisa rinabuan rasa asih Rinabuan rasa. siang pantara latri
tansah caket atut rutut datan ki gangsa rekpo Kandamu bisa tak ugemi. bisa kan ditumekan ning janji kegandengan pindho mimi lan minto no Kakang Galih Kusuma, yen to aku nyebut Kakang apa Kang Mas nek ora apa-apa to. ora apa-apa kok ndak kersake diajeng Puspa. Aja-aja kono sing duka, sing nesu. Sliramu percaya marang pun kakang. Pun kakang durung nate kagungan garwa. Kejaba mung sliramu. Tenang kuwi Kang Mas. Galih Kusuma. Iya, Dia. Saiki prayogane aku mangkat nderek marang sliramu. Yen ngono, ayo padha bebarengan sawani-saring Rama Prabu Purba. Mundak dadi pangarep apa Rama Prabu Purba.